Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatil kirami syai'un lillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tumma ila arwahi sajati Nabi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa Tulhada wa Sajin wa Sa'id wa Abadi Rahman ibn Awf wa Abi Ubaidat Amir ibn al-Jarrah wa Zubair ibn al-Awwam wa Usulihim wa Furu'ihim wa Ali Baytihim Shayunillahi lahumul Fatiha. A'udhu billahi minashaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة السفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح سادتنا للمعنى والشبيكة والبقيع وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كافة من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا بحريا من يمينها إلى شمالها خصوصا إلى حضرة سيدنا مولانا سلطان الأولياء شيخ عبد القادر جيلاني وسيد عبد القاسم البلاغي وسيد جامعة وسيد جامعة الإبراهيم وسيد يوسف الحمداني وسيد أبي الحسن الحرقاني وسيدي معروف القرية سيدي سلطقاتي وحبيبي العجم وطوافة السفيات ورسولهم وفروعهم وأهل سلسلة الملاخرين منهم شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة سيدنا مولانا سلطان الشيخ سلطان محمود وإلى أرواح أهل سيدنا
وإلى جميع الأولياء والسلاطين وأهل القبور الذين يقبلون في رسولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم الآخرين منهم أغثنا بإذن الله أغثنا بإذن الله أغثنا بإذن الله تعالى وبكرامتهم نسألك البركة والشفاعة والكرامة والإجازة والسلامة بالدين والدنيا والآخرة شيء لله لهم الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها فريا بحريا من قاف إلى قاف من لدن آدم وأمي حواء خصوصا ناكي هاشم أشعري كي رملي تميم كي وهاب حسب الله كي بشي شمسوري Kiai Munawir Krapia, Kiai Munawir Pedes, Kiai Umar Zaid Semelo, Mbak Usulihim, Mbak Furu'ahim, Sayyulillahi lahumul Fatihah, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yawmiddin, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, Wahdina siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ملكة جبريل ملكة ميكائيل ملكة إسرافيل ملكة إسرائيل نبي الله حيدر عليه الصلاة والسلام نبي الله داود عليه الصلاة والسلام نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Mulyono Wangkal, Pak Haji Mustaqim Pedes, Pak Supeno Bajek meninggal dunia. Supena si enom ya. Hari alamu itu. Ya iya. Lawamu. Muka-muka sesane dibaring husnul khatimah. Sayyulillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة العرض والسماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون بالسراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس
Wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله استغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نجامعها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العظيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا إله إلا الله لا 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله عجاج ما خلق الله سبحان الله عجاج ما خلق الله سبحان Allah jajamakhar ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته الكرام وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها بل إلى بحرها من قاف إلى قاف من لدنا تمام من حواس بكم أؤمن بكم شيء لله لهم الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Sadaqallah, sadaqallahul aliyyul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim وعظيم سلطانك. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليزار سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيوننا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك رسولك الكريم. وعفو عنا يا كريم وعفو عنا يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم طهر قلوبنا وقري عيوننا واستر عوراتنا واستر عوراتنا واستر عوراتنا واشفي مرضانا واشفي مرضانا واشفي مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واصلح حاجاتنا وارحم آباءنا وتجاوز عن سيئاتنا وامحو ذنوبنا وقوي جسادنا وفر أحبابنا وشتت شمول عدائنا واخفض أهلنا وأموالنا وديارنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم. اللهم اجعل واغسل ما تقبل ثواب ما قرناه ونور ما تلوناه لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الى ارواح ابائه واخوانه من الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذريته اجمعين لا سيما خلفاء الراشدين والائمه المجتهدين والخفاف المفسرين والعلماء والعاملين وعلى أهل طاعتك أجمعين خصوصا نارخينا بنا بكم وأمنا وأمكم وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا بريا من قاف إلى قاف ملة الأدم إلى حواء خصوصا نارك بنا بكم وأمنا وأمكم ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضعف لهم الحسنات وادخلهم الجنة مع الأباء والأمهات. اللهم انزل الرحمة
والمغفرة والنعمة والشفاعة على القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضعف لهم الحسنات وادخلهم الجنة مع الأباء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وأهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مندر سعيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا لن منوتو سيروكابي. Tegese mengira nang Gusti Allah gelem sembahyang. Allah ing Gusti Allah. Niki benderan kula kali panjenengan pun mlebu den ayat niki. Manut nang Gusti Allah. War rasul lan manut nang utusane Gusti Allah. Rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pendino sampeyan nuleno ping songo subuh pisan zuhur loro asar loro maghrib loro isya kadene kapan muni ilmu mesti ngeten ya asyhadu an la ilaha it sapa sing ngongkon nggih tangane mesti ngeten niki nek umure pun 70 walmeni ga iso kenceng niku. Obah. Waktu kula ngaji tanglet ten Yai. Lah ini ndak batalkan salat Yai. Kalau sudah tua ya ndak, kalau masih muda ubah-ubah ndak boleh. Tapi nek wong liyane wong Indonesia, hidup makane ilmu dihubung-hubungane. Niki betul jiwen ilmu mbuh-mbuh ngaten. Kalau nggih mboten wani takok ngono. Biar rodo. Jane gak usah dibeng-bengno. Ilmu. Cilpona jero ati. Sumpah gak ono pangeran sing pantes disembah, pantes disuwuni, pantes wis sembarang kalir. Sampeyan pasrah napa mawon siap. Siji mek sampeyan pasrah bojone ngeloni to. Nggih. Ya monten. Mulane ayat ini wa'ati Allah manut kowe nang Gusti Allah. Bang subuh yo gak tau kawanen. Kit mulai Joko niru Kanjeng Nabi. Kadang-kadang niru Kanjeng Nabi mari pijat ini jam 09.00 gurung bang subuh wae. Ya kaki ini ngene. Nggih. Sing kok tutul iki sapa? Kadang-kadang nih manut Kanjeng Nabi ya, gak ngono Kanjeng Nabi nek salat dalu nih. Lah jaringe Isra Mi'raj iki nek salat dalu kit mari isa sampe subuh. Nang jajal sampean enggak kemeng iki. Ya dimulane saiki disebut wong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Angger cangkem niki. Bacangkeme Muhammadiyah. Bacangkeme dinten NU mesti muni ngoten sebab nek kapan gak ngono gak sah sembayange sampean takoni om kapan iki sembah takhayat iki sama ya andine ngajak tukaran padahal niki mun diawali wali songo ya mbak sampean tinggal wali songo mbak Sunan nempel di tengah lautan
Di Masjid Ampel itu di tengah lautan. Di tengah lautan supaya gak disobo wong. Aku lambe sampean nggih omah cedhek mung gedhe, iki dodolan jane penak. Nggih. Delik kan sampean ningali. Wonge dipendhem wis 600 tahun iki mambu irung sampean. Mambu ta ora? Nek waya khol nika. Nek waya khol sampean moro. Sapine teko dhewe 5 glinuk-glinuk. Angger wong mangan, angger teko mangan, angger teko mangan. Masakane enak-enak. Dibe masakan sampean aduh. Dipangan di rumah sakniki iki sik krasa enake. Rumah poso sawal selo niki pun selo. Pun besar tanggal. Tanggal piro sih? Tanggal 3. Besar tanggal 3. Niki nggih perjuangane Basunan ngampil mboten ujug-ujug ngenten mboten. Basunan ngampil sange kepingin nglakoni agama Islam mlaku nduk Jawa Timur. Ratune ratu sinten? Jawa Timur iki. Sapa jenenge ratune? Kabal. Mojopahit iki. Nyantik sing Mojopahit padahal Ratu Mojopahit agama Hindu. Alhamdulillah kita kuni ambek maca Quran ambek ngulang san dipe mantu. Muga sampeyan dilokno wong. Amara tuwangmu sing disembah klentreng lha lha apa men. Dilokno mbok sampeyan tinggal jan iki. Jamaah subuh ini sing jamaah mboten wong ngampel, wong Perak. Wong Jakarta, wong Sulawesi, kula takon jai mana? Sulawesi kok aduh, ingin jamaah di sini bayai. Niki sedurunge wong biyen diterusno mbayai. Ya sing tepireng mbayai Romlin Joso, mbayai Wahab tambah beras, mbayai Bisicik, mbayai Jai Semelo. Jan iki pun surem nggih lho mboten. Ya turu mawon anake. Mbah Zaid ni mesti mawon turu melek. Ada sing didahari mboten enten, Mbak. Sing didahari niku mboten enten, mboten tau njaluk. Panjenengan beras iso. Apa-apane usake kok mung ibadah niki. Kula semrapi ambek. Kula enten men subuh niki. Sarapan nggih mboten enten. Enten jaman semonten nggih. Indonesia dijajah. Sampai 350 tahun dijajah Londo, karepe nglereni wong sembayang. Sing sembayang sik terus Londone minggat. Ngene mboten. Apa sampean diusir? Nggih, ana sampean kon usir lho. Niki nggih. Mbah Yasin, Mbah Yai, sing dijak ketok jek. Niku bapak kula ki ambak gagugah ngaten ajinge gagugah niki godhok wijang dhisik godhok wijang kopi jaman napa Pak engko wong-wong nek mari maca ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim wis jujuk namung telu sing jodo ya Habib ya Nasir ya Wakil melok ngusir Jepang melok ngusir Londo ngusir Jepang sampean gak ngusir apa-apa ngusir bawa nafsu tok ngene apa boten ngusir bawa nafsu tok nek wis nafsu sampean menang besok anak sampean jadi hebat nek panjenengan mboten saged menang jembret anak sampean negara Bukhari dipimpin oleh ulang Islam 700 tahun janji karek dongengane gini bapak jen tapi alhamdulillah Jombang ini mulai NU sampai sini umurnya biru NU agar sampai ini mulai merdeka ini 75 tahun ini ngerebuk merdeka ini buatan rumah sampeyan sendalamnya Mbah Yai Hasyim tapi ini kita sih penjeningan kalau sakit menikmati hasil merdeka bisa ngerasa anak tahu dah
Angkul mlebu perai iki angkat alu, ro alu. Nek esuk niki ningali ibu kali bapak niki sing mboten ada. Kula siap nyambut gawe. Nandur-nandur kula gumuli. Ni dideplok. Jane wis selepan kare ngemplok iki nyocot saja. Begitu selep masuk, selep dihil ini rame demo. Ana apa niku yai? Ana apa? Selep kula mboten payu. Lha apa? Kata selep ngluyur ya ora sing ngluyur jene oleh. Sing nata Gusti Allah. Sing duwe selep gedhe-gedhe niki padha moro dene Pak Bupati kare demo, selep cilik kon nglereni. Wis kula kandhani wis ngene ae sing gedhe ngoyo sing bagi Gusti Allah. Awakmu ngluyur sing nulungi ya Gusti. Ora sida geger. Nggih lho mboten. Dadi nengahi wong nggih ngoten niki. Iya. Jenenge marit-marit obongen. Niku saestu sing pinten njenjen. Wis sing gawe dhewe. Pak Yanto niki Idul Adha yai. Mangke imame panjenengan. Kula niki mboten pantes Pak Yanto. Kula dadi kiai. Sinten nyai sing pantes sing begini gusola budane Mbah Hasyim purun nyai panjenengan suwan piyambak di tengah-tengah membangun masjid Jumbang sing kairi ini bisa mlebu masjid tau malu urun sampean dian sampean dunge kula dungo itu sing ngimami kula sing khutbah gusola ini baru niku jadi yai di Jumbang menurut Pak Yusuf 15 tahun ini pisan dil ngimami masjid jamek ini niki muno gandeng kali kula mboten purun piyambe sapa sing ngimami oh iya nek ya masuk aku gelem kula singali gerai gusola 5 tahun yang lalu kalau kan imami Idul Adha yang ini sepuhin kalau yang mulai keluar bantahkan apa-apa Gus kok kula sih mantun sama bayang Idul Adha kalau dulu garis depan itu menteri-menteri ini menteri garis jadi menteri apa ya ini menteri-menteri dengar khutbahnya tadi dengar apa harus berkorban mandap kalau badai wangsul dicegat Gus tidak bisa pulang dulu sampai nur hormati wong beles sapi. Berapa Gus? 30 ekor. 30 ekor sapi yang besar-besar seharga 30 juta. Nedal raimu. Waduh sitone. Dadi mulo sakniki kata wong nang sarane gusolan iki. Mboten ketok donya kula mek sampean. Sapi 30 ya bayangno. Rungono kupingmu. Kula mangsul mboten kadhe sarapan mate. Tenggriya kira-kira lungguh oleh 10 menit jenten mau jejeri. Cai mule nguri niku loro. Dari mana iki lebu ireng yai. Siapa yang nyuruh gusola? Cak monten. Sampai saat ini ambune sik wangi ngene mboten. Polahe napa? Ora kedonyan, ora ke. Niki ya belajarane Nabi Ibrahim. Hijrahna akhir. Terus ditakoni kali winginane pas petang bulu ini menteri-menteri yai. Gusola kok kate dadi wali liwat mana raimu gak kok wasno matamu ne. Menteri kula ngaten. Anggit kula isih ditonyo. Ayo matu. Kula jam matu dan kidul kula kang wasna ngene museum ae gusola. Matamu kelihatannya itu. Apa itu? Itu tinggalan gusola. Muga kamu ge pabrik. Muga kamu tukono sawah, tukono motor. Damel perpustakaan mulai Nabi Adam sampai ini. Bener ini desa Indonesia.
Tak pirsa panjenengan. Niku sampean lajak. Dereng gusur, dereng sanjure iki. Kabeh iki bibise saking tambak beras, tambak Bapak Hasyim Yai Asari mondok tambak beras ngalim. Dirapen oleh keras apa enek Yai Said iki ngono. Napa enten? Lainnya jalur urunan ini ayatnya kasus ngoten ini la'allakum supaya ono sira kabehku turhamuna dibelasi ambek Gusti Allah. Jadi ini kepingin oleh walasi Gusti Allah subuhi ya melok jamaah masih ganti duit melok ngaji niki berarti noto awakne mari mati supaya manggon sing genah aja gacene duwe akeh aku meneh-meneh nek pari ku akeh bondo ku akeh ngaji duwe akeh tambah gak budal nggih napa mboten. Terus si ayate wasari'u wasari ulan agi-agi gegancang ana sapa sira kabeh ila magfiratin maring pangapuraning Gusti Allah. Disusun sampai mbayar romli diawali astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim merintah mbayar Hasyim ni dipek mantu karepe kon ngeloni putrane putrane dikeloni moh. Lah Mbak Hasyim nyawang mantune saken wis mulya nggawa santri 40 kon maca astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim la haula wala quwwata illa billah azim la haula wala quwwata selawat terus ya Allah ya Qodim niki di tengah-tengah Belanda Pak luk tengah-tengah cengkeremane Belanda, saya ini orangnya Londo, orangnya apa-apa ya orangnya Jepang musuhnya namanya Hawa Nafsu wajan natin lan suwargo arduha utawi ambane suwargo asama watu pitu pira-pira langit jadi ambane suwargo ini pitung langit, pitung bumi kanggo sapa? Ong idat dicawis nopo swarga lil muttaqina kanggo wong sing takwa nang Gusti Allah wedi nang Gusti Allah. Dadi ibadane kanten nderekaken kula kali panjenengan ajrih dhateng Gusti Allah. Ya pek ngono tok. Ora krana wedi ambek neraka pengin swarga ga oleh. Wis sembayang ae pokoke makmum. Sembayang ae pokoke makmum lah caget di diusahana lima waktu harus jamaah bunduk langgar bunduk masjid ini ajaran ini Kanjeng Nabi lawang sing muntakin itu kunci digambar nama Gusti Allah alladzina rupane wong akeh yung fikuna kang gelem ngenggokno nyodakohno sepuh akeh ambil bandane bisa roi ing dalem nalikane gampang madoroi lan nalikane melarat tegese waras loro awake digerakno kanggo bukti nang Gusti Allah nek wayahe loro gak iso nang masjid gak iso nang langgar sembahyang di rumah mari ngono muni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin. Niru sapa? Niru Nabi Ayub. Nabi Ayub niku mantune Nabi Yusuf. Sugih. Gak ukuran sugih. Tapi gak harus gak tau ro bondo. Duwe sapi akeh yo gak harus duwe. Napa kebon akeh yo gak tau ndelok kula mbek sampean. Ya sapi akeh bolak-balik riwa riwi no sapi-sapi sudah pungkatan gak sembahyang. Saya di sini umat ngitung Rojo Koyone oleh 100 90 songo nih
ketinggalan gak sembahyang ngajar kabeh digeso jagoe. Unta 1000 dijumno wong apa enek wong ngandul unta 1000. Ayo sampeyan bayangno. Sayyidina Umar. Iki nggih maratuwane Kanjeng Nabi. Mboten wong liya, kadang-kadang lalah. Gakade Sayyidina Abu Bakar, gakade ya. Wis pokoke Gusti Allah mek Kanjeng Nabi kok kaya iya-iya. Karo sejarah nggih. Pungkasane mblakrak. Iki lho mboten. Ditingali sejarah. Wal kadhiminal ghaid lan gelep ngempet nalikane muring-muring. Jane kudu jotos ae. Kuta jotos ya nambahi piro? Nek dhewe manut aku ya jarno mawon. Islam nang mulai Kanjeng Nabi ngoten iku pun cacak kula panjenengan. Kanjeng Nabi palike mboten purun ya. Tapi Kanjeng Nabi nggih mboten pernah jengkel. Kula mbek sampean Kaji taruh tonggon ini petuk peran arung gih banyak Kanjeng Nabi mari ngono bujunya bulah Habib ya nyabek Kanjeng Nabi gak kedugo belat mulai ayu umi jamilan yang ayu melani gue jadi ngayu hati-hati sehingga ada iso sumbung itu ayu apa tuh mau nong elek kemenyek ada ini, gini bapak ganteng yang ngono dan sebabnya ini gail dengan pengirat ngalim gitu ngalim kini salah kejadian ini ngocok aku mulanya sejarah Indonesia sing iso nyedusno Pancasila ini wong Jombang diterusno NKRI Negara Kesatuan Republik. Iku kudu jujur mawon kare-are-are sane iki. Tapi alhamdulillah mundur kabeh. Ngene mboten. Ajenge dikurangi kula sikil men. Wis jarno ae kok pegel-pegel dhewe. Sing penting presidennya gak katon, nek presidene katon kok kegulingan dhewe. Iki kelebihane Indonesia. Diseluk sejarah merdeka, diseluk sejarah nopo Jepang, diseluk sejarah PKI. Jadi pun anjuk. Jadi karek 25% sehingga malu PKI, gubernur PKI bilang-bilang. Alhamdulillah sekarang tidak ada. Karek jeruannya yang enak. Ini kilu angel. Wal afina lan gerem ngapuroan anin nasi saking menungso. Jadi menungso ini kapan gak salah ya bener, ini kapan gak bener ya salah. Ini kata Pak salah ya siapa. Tapi ini duk pemerintahan mari nyolong di sepuro jadi maling terus ini. Tapi Indonesia hebat. Nek di Mekah wasariku maling lanang, wasariku tu maling wedok ketok tangane. Indonesia tidak seperti itu. Alhamdulillah. Tommy mansak piro kesana. Pejelen Nusa Kambangan. Kalau sambangi kali Gustohan, mulai disanggoni ya masuki. Terima kasih. Dua tinggalan masjid carat-carat. Pak Harto. Terus kalau pesen Mas Tommy, kalau bisa bikin sekolahan kecil-kecil taman kanak-kanak Islam. Nanti diteruskan SD Islam, SMP. Mesti luas untuk apa? Kamu sebentar lagi dungane yai. Urun napa nggih, Mbak? Urun rembug mawon Kanjeng Nabi ngoten pesene. Diterusno wali sawe pesene sami. Diterusno mbayai dae semere sami. Di al-kayyitu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Nek wis panjenengan iso ngapura ana mek manungsa, apa jaminane? Wallahu utawi Gusti Allah
iku yuhibbu demen sapa Allah. Nek kirangan yai bisir yang memang demen. Nek seneng niku pipine, irunge, matane ngoten nggih. Nek seneng, tapi nek demen niku njerone mulane nek wong lakoni zina kok demenan apa mboten. Niki ulang-ulangane ulama sing wong kuna sing arek sani takoni garu. Kula canglet. Kenapa kok mboten dimaknani seneng? Oh seneng iku njobone. Nek demen iku nggih mulane lanang wedok demenan apa mboten nggih. Paham sampean? Nglakoni omongane takoni garu. Waladina lan wong akeh idza fa'alu nalikane nglakoni sapa akeh fakhisatan ing penggawe dosa. Dosa ning kada sing gedhe kaya dene zina. Zina niki ya zina. Zina nek sing zina muhsan enek sing zina zina. Prawan ambek Joko niku zina. Nek zina muhsan iki sing wedok ya dibojo, sing lanang dibojo. Mula kok panjenengan urip gak nglakoni iku. Alhamdulillah. Audzalamu anfusahum utama ngani ngoyo nang awake, mesine awake iki sing nglakoni jemuan budal dhisik mulai keri. Jane anggar wong iso. Tapi ngempet nafsu ini bukan kuat. Jadi sing iso ala kayak duki hadis sing gak soke mule. Ya apa ora? Ngene apa boten? Sampeyan delok wong sing ngoten iki matek ora nyambune. Niki sing dawuh Gusti Allah. Malam ya tamma bi amril ulama falaisa minna. Barang siapa yang dak ngreken dengan kelakuannya para ulama bukan golong aku kan di Nabi bijinya ngoten ya jereng saya itu mun ditulis malam ya jamma bi amril ulamai falaisa minna barang siapa yang enggak mau dengan aturane ulama bukan golong aku pumbung gurung nek mari jumuan dinanakno maca Fatihah ping 7 kulhu ping 7 Walak binat ping 7. Niku jaminan niku, Pak. Kula kene mulai Joko umur 6 tahun pun belajar ngoten niku. Nek jumuan mboten mani mulih, alhamdulillah sampai tua-tua niki imani-mani iki. Wong yo uripe dicukupi. Pengin motor masih utang-utang ya iso bayar. Nggih mboten pengin duwe-duwe niki awalen niki Pak Afandi kalau utangnya duit 20 juta sampai tumbas lagi. Berapa tahun ya? 2 tahun. Langsung ditumbas. Bangun utang malih. Jadi bukan untuk dipangan mboten. Niru tinggalannya para ulama cikgu. Nek ngakoni Allah utawa ngani ngoyo zakarullah mongko padha eling sapa ngake Allah Gusti Allah iki wulan besar lagane poso tanggal 1 2 3 sampai tanggal 8 sampai 9 niki nggih ajaranane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis tanggal 7-8 Nabi Ibrahim ni cepat jawab ni sebab jawab ini ambil melaku ini subhanallah alhamdulillah ini ngantuk ngantuk juga para ni malaikat Jibril gak apa palamma balagho ma'ahus sa'ya qala ya bunayya inni aro fil manam anni azbahuk fangdur ma'adhar aku meng tanggal pitu besar aku tawab kok ngipi ngono nabi nek panjeneng niku dawuh pangeran ya qala ya abadi laksanakan ya apa yang jadi perintah Allah jamon ini si umur 7 tahun niku hijari kali Nabi Ibrahim ngoten ndrodos uluwe Nabi Ibrahim ndrodos
aku di umur 7 tahun ini. Ibu E, ya bapu, nek banji ku perintahnya pengelan laksanakan ya. Bujunya dicari. Ora gurusa, gurusu. Tepat tanggal 10 budal nang Mina. Di embong sampai nuntun Nabi Ismail, iblis setan moro sampai Nabi Gendeng. Ya Gendeng. Ya napa Nabi Ibrahim. Mboten putus saja dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Cangkeme iblis ini diantem mbek krikil cilik. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Pisan goreng gurung leren lambene 2 kali. Sampai 3 kali balangan. Saniki disyariatkan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek lunga haji balang jumrah. Iso paham, Mbak? Ngece genang ngoten jene. Gak gampang-gampang. Kadang-kadang muni sak enake. Alah. Apa sing dinut? Tapi saniki nggih, balang setan sing nduk jurune atine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula nemari balang niki nek mantuk niki dadi wong sing hebat. Sembayange apik. Ambek bojone apik. Pun sembarang kali dia apik. Ha niki. Wae mari balang jumrah. Ha niki Indonesia prai kanel mung haji. Nggih, pola nggih rumut niki. Pelaksanaan rumut daripada rumut ya muga-muga mawon tahun berikutnya sakit berangkat malih. Pasang baru lan jalu sepura sira kabeh li dzunubihim maring pira-pira kesalahan kedusan ira kabeh. Dadi salah iki kadang nggih ambek bojone, kadang ambek anake, kadang ambek mantune, terkadang ambek tonggone. Mula saking welas Kanjeng Nabi nanggone umate nek kapan mari sembahyang kon muni astagfirullahalazim li wali wali jaya wali ashabil hukukil wajibati aliyah wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat ping 5 kaya ping 5 ping 3 kaya ping pisan hitungane pokoke oleh selawi ngoten dadi waline Gusti Allah. Ro wali sampean. Tau tumun wali nyambut gawe. Ora kadhe nyambut gawe ngene. Tapi ga oleh njaluk apa-apa. Waman lan capane wong. Waman lan ora ono yaghfiru kang bisa ngapura adzunuba ing dosa illallah kejaba Gusti Allah. Jika ana sing iso ngapura dosa liyane Gusti Allah. Jadi mari tobat. Aku telat gak ngaji aku astagfirullahaladzim. Gak kumpul ambek kiai ini petang puluh dina pun matos sik badhe. Wong sing kumpul aja atos pemane gak tau kumpul. Ngene Bapak Jen. Niku nggih cirine wong Islam niku. Walam yusir lan ora kena nglanggengaken semangake alama fa'alu ngatasi barang sing wis dilakoni sing perkara sing elek wis tobat asale nyolongan mari dihukum gak nyolong maneh asale begudul mari tobat sing gak begudul niku jenenge wis gak bali maneh mahum ujaya ngake iku ya alamuna ngerti nek sing dilakoni iku barang salah kadang-kadang salah di salahnya bengkel leh pak kadang. Gini apa betul? Ya wa idipinnya. Wis kerungu. Hayya ala sholat. Ayo sembahyang din. Alah. Nggak cekno cangkeme ala-ala sing sembahyang ya kan dia apa-apa aja cik. Anggapannya sembahyang geng golek apa-apa. Boten. Tapi jelas wong sing sembahyang ngapi rezekine min haitsu la yahtasib. Apa balesane nek gelem njaluk ngapura nang Gusti Allah rumoso salah. Wis apik jane cik rumoso salah. Niki apik-apik wong.
Jadi wong wis ganti salah cek rumangsa salah. Niki api-api wong sing elek niki. Salah ya geng, aku memang kerik ini. Ro very on sampean. Ini potongan iki. Apa Musa ini? Lu ngono Nabi Musa iki mboten tega. Mergo tau gedhekno piyambake, mboten wani. Ngomong renek Fir'aun ini kasar mboten wonten. Nabi Harun mboten. Kuingkunan anggone Fir'aun ngomong sing api. Jaluk nang pangeran. Donga Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Niki dungane Nabi Musa waktu menghadap nanggone Fir'aun. Diterusno Kanjeng Nabi. Diterusno para ulama. Jadi roh jodohe ngoten ora anggel mangap ae. Aduh dikanten mendayo. Kalau pada ujian menjayai, itu di Jakarta. Apa? Polisi yai. Mereka kata budal adus. Nyating sun adus, ngilang no dusol. Kalau juga batal, umumnya nak iso ya, lebih serah ini iso jadi, waya seri amri, makhluk ini iso iku, ini gak iso, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paling saya kipin seket. Mereka semari kok bismillahirrahmanirrahim. Lulus karepmu, gak lulus karepmu, lulus, lulus, lulus saking kersane, lulus wah. Niku bismillah ton. Apa mana sakulan? Namun bismillah ton. Pernah dialami oleh Fir'aun. Nabi Musa ini gak cegu amin. Ditulis bismillahirrahmanirrahim 35 kali. Dalam kulu ini. Ora iso bosok ae mati. Fir'aun iki gak iso bosok. Ya men gelem goleki. Kulo jange kepengin goleki sing jange ngajak goleki pun sedo. Piyambake pun atas mriko. Tinggai kholisina adi padha langgeng kabeh. Piha ing dalem swarga. Wa ni'ma lan luwih bagus-bagus nikmat iku ajrul amilin ganjalane wong kang padha nglakoni kabeh. Muga-muga kula lan panjenengan katut niku. Jamaah dilakoni, ngaji dilakoni, lembah haji akhlakul karimah, dhateng bapake dhewe, ibuke dhewe, dhateng marang tuwane, dhateng tanggane, dhateng bojone lan dhateng sinten mawon. Niki muga-muga kena kisang usuan nangasane Gusti Allah. Ya, sangun niki ilmu lan amal. Ilmu niku ngaji, amal niki kelakuane. Iki ya besar. Aku tak cukup wedhus 3 juta. Iki apa iwak dimno wong-wong. Nek sampeyan ora ana apa? Ora nazar, jiwane sagel gak apa-apa. Tinggal oleh diwenon dasit dompet sikile. Itu cukup wadus, plek, dibelih. Separuh dumno, separuh pangan dewi. Tapi gak ada kondo-kondo. Ini sapi, satu sapi ditumpahi wong pitu. Ini wong sing sugi-sugi ini. Larang montor sampai sapi. Sampai dulu sapi, paling larang 40 juta montor. Innovan 370. Oleh sapi piro? Gino ben oleh 20. Hanya kim binjing penjinan kula dipanggil Gusti Allah yauma nakhsurul muttaqina ila ar-rahman ibadah. Pada hari dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa menghadap ndak boleh jalan kaki. Kokon go tumpahan oleh ngiling nasani iki mula jaluk nek saniki jadi ya Allah. Kalau mau dipejai nek jadi saged tumbas sapi, kalau damel kurban cuk tahun depan. Iso donga ngono. Besok jene ku ambek bojone, ambek anake. Jajane luwe loro kakean anak. Ya kaya kula ngene iki. Anake 9, cah bojone 11.
Nenek sapi cinta orang itu lah. Ambil waktu cili-cili. Gianjik-anjik. Cili numpak bareng. Besok teman dikongis. Dipanggil sak bujuni bareng, Pak. Orang beda dunia belas. Kerungu kupingnya. Niki esu. Mula penjenengan. Syukur dengan Gusti Allah paling sehat. Hanya penyakit jika mana orang goyah. Iji semelok ngaji. Iji semelok poso. Di usana tarwiyah ambil Arafah. Melok poso. Gini insya Allah dengan puasa itu. Penjenengan kalau setahun sing kelipat Singapura. Setahun jangan itu ke Singapura. Makasih. Wallahul muwaffiq. Ila kuamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.